Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atahu min yaumin hadza ila yaumin nahdha, amma ba'd. Alhamdulillah kita bisa melanjutkan pengajian Ayyuhal Walad. Kita khatamkan ini secepatnya dan mudah-mudahan bisa diamalkan agar langsung ke Bidayatul Hidayah ya. Masih pada bab tentang ilmu dan amal, pentingnya amal setelah berilmu. Ini kita menuju ke perbaikan kualitas cita-cita dan semangat. Kita hadiahkan dulu kepada Hadratul Syekh Al-Imam Al-Ghazali dan Hadratul Syekh Abdul Qadir Jailani, Hadratul Syekh Hashim Ash'ari, Hadratul Syekh Abu Tahir wa usulihi wa furu'ihim wa syakhim talamidatihim anna Allah ya'li darajati fil jannah wa yukathir mathubatihim wa sanatihim wa hafidna bijahim wa fanabihim wa yu'idu alayna barakatihim wa asrarihim wa manfaatihim fil akhir wa sya'u lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal waladu, hei eling-eling anak. Nyalain gitu ya dong. Tes. Mic yang satu itu udah nyala nggak? Itu kan ada dua mic. Satu lagi tuh. Oh. Nyala nggak? Itunya udah nyala. Nah. Thank you. Terima kasih Pak Ketua Pakarusa. Ayyuhal waladu, hei eling-eling hei eling-eling anak. Ij'al dadiakan sira al-himmata ing cita-cita firruhi ing dalam ngeluhurakan rohani, ing dalam ngeluhurakan rohani, wal hazimata lan serangan dadiakan serangan fin nafsi ing dalam naklukaken nafsu, ing dalam naklukaken nafsu, wal mauta lan ing mati fil badani ing dalam badan. Halaman 7 ya. Li anna manzilaka karena setuhune umah sir, karena setuhune umah sir iku al qabru kubur, wa ahlul maqabiran utawi ahli pira-pira kubur iku yantaziruna kapada ngenteni sapa ahlul kubur ing sir, pada ngenteni sapa ahlul kubur ing sir fi kulli lahzatin ing dalam saben-saben detik, ing dalam saben-saben detik mata tasilu ing dalam kapan sampai sapa sira, ing dalam kapan sampai sapa sira ilaihim maring ahlil maqabir. Iyaka wa diya sira thumma iyaka wa diya sira antasila ing yento sampai sapa sira ilaihim maring ahlil maqabir bila zadin kelawan tanpa samu. Wahai anakku, ingat, jadikan semangat untuk meningkatkan kualitas rohani kita. Seranglah hawa nafsu untuk ditundukkan dan jadikan kematian itu hanya untuk badan kita. Karena setelah badan mati, ya sesungguhnya ingat, rumah kamu itu di kuburan nantinya. Di kuburan. No, ahli kubur dari sekarang, dari dulu udah nungguin kamu. Kapan kamu nyampe bersama mereka di liang kubur? Jangan sampai kamu nyampe ke mereka dengan tanpa bekal, Jangan sampai. Na'udzubillahi min dzalik. Qala Sayyiduna Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, hadhil ajsadu tawi iki jasad
iku imma qafasut tuyuri anekalane sangkar manuk, anekalane sangkar manuk, au istablu dawabi, atau kandang pir-pir hewan, atau kandang pir-pir hewan. Fatafakkar, mangka mikir sira fi nafsika ing dalam awak sira, min ayyihima iku saking endine qafasit tuyur au istabalud dawab anta utawi sira. Ing kunta lamun ana sapa sira iku minat tuyuri saking pira-pira manuk al-uluwiyati kang duhur terbange fahina tasma'u, maka ing dalam nalika ngerungu sapa sira tonina tobli irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, ing seruan gendang irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah tatiru, mangka bisa terbang sapa sira sa'idan hale wong kang nanjak ila antaqauda, maring ento bisa linggih sapa sira fi ali burujil jinan, ing dalam pira-pira dhuhure wit-witan surga, ing dalam pira-pira dhuhure wit-witan surga. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaya oleh ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ihtazza arsyur rahman min mauti Sa'di ibni Mu'ad. Ihtazza, bergoncang apa arasy Allah kang maha rahman min mauti Sa'ad bin Mu'ad, sebab wafate sahabat Sa'ad bin Mu'ad. Wal iyadu lan utawi nyuwun kebawreksa iku billahi kelawan Allah, ing kunta lamun ana sapa sira iku minad dawabi, setengah saking pira-pira hewan melata, setengah saking pira-pira hewan melata. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Allah taala, ulaika utawi mengkana alladzina, utawi mengkana alladzina iku kal an'ami, kaya pira-pira hewan ternak, kaya pira-pira hewan ternak. Balhum adall, tetapi utawi ulaik iku adall luweh nyasar, iku adall luweh sesat, luweh nyasar. Fala ta'man, maka aja nganggep aman, fala ta'man, maka aja nganggep aman. Intiqalaka ing pindah-pindah sira, intiqalatan ing pindah sira min zawiyatid dari saking alam dunia ila hawiyatid dari, saking alam dunia ila hawiyatid dari, maring jurang neraka, ya. Sahabat Abu Bakar mengumpamakan kualitas jasad kita ini ada dua kemungkinan. Bisa seperti sangkar burung, jasad kita nih, sangkarnya burung, ya. Bisa juga seperti kandangnya hewan-hewan melata. Coba pikir, kamu termasuk yang mana? Kamu itu, jiwa kamu itu burungnya, jasad kamu sangkarnya, atau jiwa kamu itu seperti apa? Hewan ternak, tubuh kamu ini kan kandangnya. Coba pilih yang mana? Kalau kamu termasuk burung yang tinggi terbang, ketika kamu mendengar dentuman ayat irji'i ila rabbiki, kamu pasti terbang makin tinggi menuju singgasana surga. Ya. Ketika meninggal, jiwanya sampai singgasana surga. Contohnya siapa? Seperti meninggalnya Sa'ad bin Mu'ad. Ketika Sa'ad bin Mu'ad meninggal, Masya Allah, ars itu bergoncang. Arsnya itu bergoncang. Saking spiritualnya tuh tinggi, nyampe ars.
Naudzubillah kalau kita termasuk apa? Jiwa kita seperti apa? Hewan ternak. Dihina oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka itu seperti hewan ternak, bahkan lebih sesat mereka daripada hewan ternak. Hewan ternak gak punya otak, gak punya akal. Kita, ya Allah, punya akal. Berarti kalau seperti hewan ternak, berarti kita lebih sesat daripada mereka. Ya, naudzubillahi min dzalik. Ya, maka kamu jangan pernah merasa nyaman. Siap-siaplah berpindah dari apa? Kehidupan dunia ke kehidupan akhirat. Harus bersiap-siap. Jangan merasa terus nyaman. Ya. Diriwayatkan oleh Imam Hasan Al-Basri. Beliau berkata bahwa beliau dikisahkan bahwa pernah dikasih minum air dingin. Ketika beliau megang gelas air dingin tadi, langsung pingsan. Pingsan. Husya alaihi pingsan. Ditanya ketika sudah sadar, "Syekh, kenapa Anda pingsan?" Sampai apa? Gelasnya jatuh dari tangan itu. Kenapa? Ketika waras sembuh, beliau berkata apa? Bahwa saya ingat ya penyesalannya ahli neraka. Ketika sudah di neraka, penyesalannya si ahli neraka itu apa? Tolong berilah air yang engkau terima dari rezeki Allah. Lah ini kita mudah amat dapat air. Nanti naudzubillah min dzalik, kalau ahli neraka apa? Sulit sekali apa? Nyari air, apalagi air seseger ini, air es. Ya, lebih sulit. Makanya mudah-mudahan kita semua ya Allah terhindar dari api neraka. Udah ya. Qala dawu sapa Al Hasan zakartu ingat sapa ingsun ing umniyata alinari ing angen-angen dewa neraka. Angen-angen dewa neraka hina yaquluna ing dalam semangsane ana sapa hina yaquluna ing dalam semangsane ana ing dalam semangsane ucap sapa alunar li alil jannati maring ahli surga an afidu alaina minal ma. Anak itu yang tau limpahakan sapa sira, yang tau limpahakan sapa kita alaina ing atase yang tau limpahakan sapa sira alaina ing atase kita minal ma'i saking banyu au mimma atau saking perkara razaqakum kang ngisungi rezeki ing sira kabeh sapa Allah taala. Ayuhal waladu hi eling-eling anak, laukana lamun ana apa ilmu al mujarradu kang den sepiaken saking amal. Kang den sepiaken sampai amal saking amal itu kafian kang nyukupi laga kedua sira, kang nyukupi laga kedua sira au wala tahjat lan ora butuh sapa sira ila amalin maring amal siwa kang saliyane mau kan siwa kang saliyane mau kan lakana maka anda apa tidak Allah taala seruane Allah Subhanahu wa taala, seruane Allah Subhanahu wa taala hina yaquluna ing dalam nalikane ngucap sapa ahlun nar, ahlul lial jannati maring ahli surga an afidu daya iku kafian ya laukan lamun anda apal ilmu al mujarrad kan den sepiaken saking amal iku kafian kang nyukupi laga kedua sira, kang nyukupi laga kedua sira wala tahta nur butuh sapa sira ila amalin maring amal siwa kang liyane amal al siwa kang liyane amal lakana maka ada apa nida Allahi seruane Allah taala hayun sa'ilin ana iku ana wong kang jaluk-jaluk ana iku ana wong kang jaluk-jaluk hal bi mustaghfirin ana iku ana wong kang ngampun-ngampuni ana iku ana wong kang jaluk ampunan ana wong kang jaluk ampunan hal minta min ana wong kang tobat iku thaiban ya ana wong kang tobat iku dhaian wong kang sia-sia bila faidatin kelawan tanpa faidah sia-sia tanpa faidah. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ana jama'atan minas sahabati radhiyallahu anhum ajma'in dzakaru Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Ya, bahwa diriwayatkan bahwa jamaat para sahabat semuanya, ya, bahwa jamaah sahabat berkumpul mengingat siapa? Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ing dalam sandingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka ucap siapa? Rasul, ya'mar rajulu iku sebagus-bagusnya nikmat. Iku sebagus-bagusnya nikmat. Nah, dzakaru nutarakan siapa? Sahabat Abdullah bin Umar yang berada inda Rasulullah. Faqala ni'ma, maka iku sebagus-bagusnya wong lanang, maaf ya. Iku senikmati-mati wong lanang, ar-rajulu utawi wong lanang, huwa ya rajul lau kana lamun ana sapa rajul iku yusolli salat bilaili ing dalam bengi. Faqala dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li rajulin maring siji wong lanang min ashabi saking pira-pira sahabat rajul, ya fulanu he fulan la tuktiran ajeng ngalahaken sapa sira, ajeng ngalahaken sapa sira, lam tuktir la tuksirun nauma aja akeh akan turu bilali ing dalam bengi. Wa inna katatan naumi, karena setuhune akeh turu bilali fa inna katatan naumi, karena setuhune akeh turu bilali ing dalam bengi iku tadau ninggalakan apa kasratun naum sahibahu ing wong kang turu bengi, sahibahu ing kang turu bengi fakiran hal kang fakir yaumil kiamat ing dalam dina kiamat. Ini nasihatnya Imam Ghazali, ya. Usahakan bisa sholat malam dan jangan sepanjang malam itu tidur mulu. Karena apa? Karena banyak tidur itu nanti ditinggal oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, nggak mendapatkan rahmah maghfirah dan awaliyah, ya. Jadi yang tidurnya suka tidur malam itu nanti fakir di akhirat. Nauzubillah min. Siapa yang mau fakir di akhirat? Udah fakir di dunia, fakir akhirat lagi. Double nauzubillah min. Ayyuhal waladu eling-eling wong anakku, eling-eling anakku, wa min alailan iku setengah saking guru. Iku setengah saking guru, iku saking bengi, Allah sekali. Wa minal lailan iku saking bengi, fatahajud maka tahajud sira. Fatahajud maka tahajud sira bi kelawan berjari. Fatahajud maka tahajud sira bi kelawan al-lail nafilatan hale kang sunnah. Laka kedua sira amrun utai amar wabil asari wabil asar dan ing dalam pira-pira sahur hum utawi alladzina iku yastaghfiruna pira-pira ngalap ampunan sapa hum bila ngalap ampunan sapa astaghfirun musyiran halikan musyiran syukron ya wabil asari iku syukur wal mustafidina bil ashar ila akhirih. Qala dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatatu adwatin utawi telu pira-pira cahaya utawi cahaya yuhibbu kang demen ing aswad sapa Allah taala hadza sapa Allah ayya tegese utawi salata aswad telu pira-pira suara, ya. Salah satu aswad telu pira-pira suara. Apa suara pertama? Sauput daiki utawi ya payo suarane apa tuh? Suarane ayam itu sangat dicintai oleh Allah. Wa sautul ladzi yaqra'ul Qur'ana utawi wa sautul ladzi yaqra'ul Qur'an lan suara wong kang maca Qur'an. Tiga suara yang dicintai Allah. Suara apa? Ayam sama suara
orang yang baca Quran, orang yang baca Quran. Wa sautul mustaghfirina bil ashar, lan suara pira-pira wong kang ngendel ampunan ing dalam pira-pira wong kang ngendel ampunan. Suarane pira-pira wong kang ngendel ampunan bil ashari ing dalam waktu sehat. Bil ashari ing dalam waktu sehat. Wala dawu sama Sufyan at-Tsauri, Sufyan at-Tsauri Inna Allah satuni Allah. Ngantuk ya. Inna Allah satuni Allah itu khalaqa nyiptakan sapa Allah rihan ing angin. Tahu bukan berhembus apa rih. Waqtal ashari ing dalam waktu pira-pira sahur. Tahmilu haling nggawa apa rih. Haling nggawa apa rih al-adhkaro ing pira-pira dikir istighfar lan lafaz istighfar ilal malikil jabbar, maring Allah kang maha ngrajani, maring Allah kang ngrasa kang ngratoni, maring Allah dan kang ngratoni al-jabbar tur kang kuasa. Faqala dawu sabda kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza kana lan ing dalam nalikane ada apa awal lailati awal lailah yunadi alaih hingga karena ing dalam nalikane apa awal laili awale bengi yunadi mangga nyeluk sapa munadin kang nyeluk min tahtal arsy saking tahtal arsy ala iling-iling liyaku becik ngadege sapa al-abiduna bir ahli ibadah sapa al-abiduna bir ahli ibadah fayaqumuna maka ngadeg sapa al-abidun wa yusalluna pada salat sapa abidun ma ing rakaat sya kang ngarepaken sapa Allah. Nanti di surga, di akhirat ya ada kelompok-kelompok, kelompok pertama dipanggil adalah mereka yang suka berjanji tapi menepati janji ya, luar biasa. Terus saluna daya wa saluna masya'a Suma yunadi nuli ngundang sama munadin wong kang ngundang fi syatril laili ing dalam tengahé bumi, ing dalam tengahé bumi. Ala liyakumil qanitun tegese pira-pira wong kang taat. Faida wa yusalluna ila sihar ya. Maka wa yusalluna pada mana ini? Lagi-lagi ya. Wa qala aidan idza kana awlaluna dimenunkan ala liyaqul abidun udah ala liyaqul qanitun udah ya. Fa idza kana lan dalam kalikane ada basah sihru sihar iku yunadi undang sapa sihar munadin ing pira-pira kang kedudukan pira-pira kang desakan ala liyaqum istaghfiru alam eling-eling sumpah yakti metu sapa ingsun dari ala liyakum supaya yen to ngadeg sapa al mustaghfirun pira-pira kang istighfar kaya pun ngadeg sapa mustaghfirun wa istighfiran nyuwun ampunan sapa mustaghfirun fa idza tala ing dalem nalika wis terbit apa al fajar kana sahru maka ana apa sahru sahari kana ana apa sahru waktu sahri ku nyedadi undang sapa munadin kang undang ala liyakum mustaghfirun eling-eling becik ngadeg sapa mustaghfir pira-pira kang istighfar wa yaqumuna maka kadang-kadang sapa mustaghfir wa istighfaran pada ampun nyuwun ampunan sapa mustaghfirun fa idza tala maka jalan dalika mustaghfir tapal fajrun ada maka nyeluk sapa munadin kang nyeluk ala liyakum eling-eling tangi sapa al-ghafiruna pira-pira wong lalen al-ghafiruna pira-pira wong lalen fa yaqumuna maka ngucap sapa arba'una haditsan untuk ala liyakum yakti ngadeg sapa ghafir pira-pira kang kelalen kaya kumuna mangke tangi ya mangke ngadeg sapa ghafirun min furushihim saking pira-pira ranjange ghafirun saking pira-pira ranjange ghafirun kal mauta kaya pira-pira wong mati nusyiru kang den tangi kakan sapa mauta bihim sebab ansor
Astagfirullahaladzim. Ansar. Fayaquna maqadam sapa ghafil min fusya pir-pir raja ghafilun kal mauta kai pir-pir mati nusyuru kang den kumpulaken sapa mauta min kuburihim saking pir-pir kuburane ghafilun. Ayyuhal waladu he eling-eling wong anak cilik. Ruwaya dan riwayatakan fi wasaya Luqman ing dalam pir-pir pesane Nabi Luqman Al-Hakim. Luqman Al-Hakim ini kontroversi ya. Ada yang mengatakan ini nabi. Begitu juga Imam Khidir itu nabi. Ada juga yang mengatakan ini sekedar kekasih Allah. Luqman Al-Hakim libnihi maring anak Luqman Hakim annahu ing teman teman setune Luqman iku kala dawu sapa Luqman ya bunai ing ingsun layakunanna aja sampai ada abadaiku ayam jantan iku akiasa luweh pinter minal batni saking layakunanna aja sampai ada abadaiku ayam jantan iku akiasu luwih pinter mingkat tinimbang saking sira yunadi hale memanggil-manggil hale ngundang-undang sapa dek bil ashari ing dalam pira-pira sahur wa anta hale utawi sira iku naimun kang turu walaqad ahsana teman-teman wis bagusaken sapa qala dawuh qala ing ingsun laqad hatafat fi jumhi lailin tahamama. Laqad hatafat yakti teman-teman manggil fi jumhi lailin ing dalam fi jumhi lailin ing dalam petengi bumi mancing atau sapa hamamatun burung merpati ala fananin ing atase kayu fanan wahdan karena nangis rindu wa inni lan hale utawi ingsun iku naimun halis setuhune ingsun halis sesune tisun iku naimun kang turu adab tunggu bohong sampai ingsun wa bainillahi demi Ka'bah demi Baitullah lau kuntulan lamun anu sapa ingsun iku asyiqan wong kang rindu lama sabaqatni mangke semangsane ngedingini ingsun bil bukai kelawan nangis sapa abal hamaimu pira-pira wong kang rindu Sabal hama ibu pira-pira burung merpati sabakot ni ngedingini ingsun sabal bukau nangis apal hama ibu pira-pira burung merpati azamu ana tenyangka sapa sira ani ing temen satune ingsun iku ha imun wong kang rindu rindu malaya iku ha imun wong kang rindu tu samutin tur kang duwe kekasih li rabbi maring ingsun wala abdilan ora nangis sapa ingsun wa tabdilan hale nangis sapa al bahaimu pira-pira hewan ternakan ya'lam ayyuhal waladuhi anak ingsun khulasatul ilmi utawi ringkesane ilmu inti sarinya ilmu itu apa iku anta alama yen to ngerti sapa sira yen to ngerti sapa sira la ilma yen to ngerti sapa sira atau ata ing taat wal ibadata lan ibadah ma iku apa hiya utawi ibadah khulasatul ilmi utawi ringkesan ilmu iku anta alama yen to weruh sapa sira ngerti sapa sira ma atau ata ing taat Wallahu a'lam bishawab. Jadi singkatnya ilmu itu kamu harus tahu taat dan ibadah. Itu apa saja kita lakukan. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.